Oh, ganti oli cuman marketing jare ini bolo. Mending itu gue seblak jare. Nah, orang ngerti-ngerti oli montek, malah repot weh. Yang penting bensin full, oli hanya marketing. Rok Alpha sing versi terendah ya. Tapi mburi wis sakram bolo. Sing kaya modifan sing di mosok MX iki dijarene kaya modifan bolo. Ketemu ning dalan pikirane padha aerox lho, ngeyel. Oke bolo, iki ceritane lagi servis bolo ya. Karo mbok wedok lagi servis ya bolo. Tapi rada ngantri. Motore urung kecekel isine njaba. Mungkin servis neng apa gitu kondang motor daerah Karanganyar. Dateng langsung dikei teh botol. Pelayanannya bagus dan juga cepat menurutku. Tapi tadi bilangnya montire gur loro, jadi aku tuh sabar sih ya boleh yo ngenteni yo. Sing CB ini di servis dhewe iki sing siji ning gone bojone wis ben servis bengkel sik soalnya iki enek servis gratis e. Hai. Siapa ngopo ae? Ganti oli. Terus oh servis, tapi kan ganti oli juga. Oh, ganti oli cuman marketing jare ini bolo. Mending itu gue seblak jare. Nah, orang ngerti-ngerti oli montek, malah repot weh. Biasa ya bolo wong wedok iki ngono kuwi ngertine iki gur nganggo. Tapi bensinnya full terus. Oh ya podo ya kalau ya. Yang penting bensin full, oli hanya marketing ya. Nah, kendalanya ki angkatan pertama rada gredeg-gredeg ya bolo ya. Tapi motornya udah sing iki, motornya sing jopo bolo. Ora ketemok bolo motore. Isih rada ngantri bolo. Oh iya. Coba nonton iku. Nah, iki sing aerox. Aerox apa ya iki? Oh, ora dadi sales Yamaha, tapi kan ya mbok menawa kan iki sing aerox sing new, dudu sing Alpha. Iki all new aerox yo sing gonamu kuwi. Iki nek sing nang kuwi aerox Alpha guys. Aerox Alpha sing versi terendah ya. Tapi mburi wis sakram bolo. Kok ketok bolo. Di tulisannya iki all new aerox, all new XR. Tuh. Kok ada 29 Nah ini aerox Alpha. Aerox Alpha 30, all new aerox 293. Aerox Alpha. Alpha turbo iku ae. Aerox Alpha turbo 40 guys. Aerox nyeni masih
apa? Ini juga bagus nih, modelnya bagus. Enggak. Hah? Loh, sebagus yang di apa? Ada anak-anak. Ini apa ya? Iki apa gue? Bola. Mana? Udah mau kan ketemu nih dalan? Iya bagi. Villano, oh, Villano kelas. Bagus tuh warna biru bagus. Lah iya. Tapi kan gue seneng warna biru. Nah, wes ya boleh ya kira nonton brosur sih kalau mbak menawa kecantol modifan. Sing kaya modifan sing di mosok MX iki dijarene kaya modifan kalau ketemu ning dalan dikirane padha Aerox lho ngeyel. Padahal iki MX ya. Sing di? Hah? Kayak Yamaha apa bu ya? Yamaha apa tuh kuwi? Kae sing kaya ngene kalih CRF to iki tapi WR 155 iki to iki. Nah aku seneng sandike kalah retro. Ya kayak CB sama kayak. Aku cek seneng CB ne kok. Iya mah aku kayak mau jalan-jalan gitu. Alah, CB nyeni mase ya, mendingan CB. Aku cek seneng CB kok. Kalau kayak iso tak dandani dhewe. Api. Ya wis, umbasne. Mas dewe. Lah wong ngakon kuwi kok. Ya nah aku itu ya tak minggu. Lah iya. Kan aku sing nganggo CB ini. Kayak mau gonjangan gue. Lo ngono, awar mbok gonceng nih. Terus CB dhewe-dhewe. Ya wis gas lah. Tapi tak kuat ya. Touring yang sing di Aerox ungu. Hah? Unyu? Oh, so unyu. Aerox new. Iku kudu Aerox new, nah Aerox new sing kae. Kuwi Aerox apa? Layare. Yang kamu diganti ya iso. Di mana boy? Iya. Apa arep mbok tuker tambah nih? Gak usah HP sing kaya. Sore. Iso lah. Tuker tambah kok piye carane? Nek wis lunas. Sa Enggak tahu juga. Emang gue pengen Aerox new. Enggak sih HP sing gunamu kae, sing koyo kae. Mana? Nah, iku biru bener kuwi. Lah kae ndek rong eneng kok. Iku kan NMAX new. Tapi new ya dudu NMAX turbo ya. Aerox ya. Ngene. Lah, wong kowe sing nganggo kok. Oke, Polo. Iki lagi masuk masuk servis iki, Polo ya. Wah. Keluane gas awale rada gredeg. Dadi karo ganti oli ya, Polo ya. Motor Matic
Aerox ya motor-motor matic terbaru iki sing jelas ki kudu rutin ganti oli ya. Ben ora entek. Dadi ganti oli ku dudu marketing sayang. Oke. Ganti oli ku perlu. Wow. Ki wong ora ganti oli. Kita tunggu saya kalau ya. Lagi dibongkar bolo, oke. Engko disambung meneh. Tariane wis ora gretek-gretek, wis enteng ya bolo ya. Berkat servis kayak mau ya. Di muter-muter alun-alun. Oke bolo, di Texan. Ini cukup semene sih ya bolo ya. Video ini servis motor Aerox ini kok kita ya bro ya. Gue dilanjut nih kira golek nanas bro, lagi ngidam nanas ya. Cukup sekian sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.